Iku lur. Sek akeh sekan lur. Loh itu. Loh. Bisane minggu ini sek akeh lho iku. Nah, iku. Nah, ke tengah-tengah kok lho. Kulon barang sakit lur patine ngabengi iki lur peserta pira paling peserta 17-an sakit tombrone ya iki ya tombrone lur yo piro sak jiro lupat 56 saikunan sak 6 lho oh ku lha iko ya kelor oh tengah-tengah kok iwak ireng-ireng yo gak ketok itu kene lur mancine adoh lho ini lampu sik lur. Wah, Haji Saka. Wake ji, waji lho tombrone sak wake lho. Tuh nak mriniya temen ngopo tiket murah kok. Adek mikir ping 3 barang lho. Lho iku lak tumbrut tok iku lho. Tokone wado iku, kulon iku. Kulon iki tumpukan tengah kok ya wake kok lho. Wis gedene notok HP-ne. Wis gak gelem teko kono, kadoan. Ngene lur, tak sepil lho titik lur. Alimin gak turu-turu lapo min gak turu amin. Nglidik ae kon min. Turu wis gak udan iki. Wis panas sisan, wingi panas apik, Senin mangan. Iwake wis bodhong oleh, bodhong ronjot. Tiket 50, anjene minggu mendungi mulai teko 0. Alimin dijaluki gak udan tapi dimendungno tambahan. Dukun sampel. Oh, lho iki teko lur, areke teko lur. Lumayan iso ganti didik-didik lur tak nyarne lur. Areke teko iki lho. Banter-banteran iki. Ngene iki tak awan-awan gawe tak nyarne. Oleh banyune tuwek wisan. Kon nalur lho iku lak tengah iku lak iwak iku tok iku. Wah iku kulon iku. Kulon iku lak Majalamong tok iku lho. Tumpukan ya Majalamong iku. Lho. Iya sik nek grojokan kok akeh kok. Tapi nek kayak iku. Lho iku lur. Dia nak grojokan nak ngono kae iku lho. Iku setiap grojokan ono iwake. Nek kedel iku lho. Lho iku ana grojokan pinggir-pinggir iku. Iya, wis ngene lur, tak sepil sik lur. Nah. Angga Pohang Firman Rauli Arya sedang mendelok pun teman-teman guys.